Satu, dua, tiga. Gede tresno iki tulus kanggo sliramu, yo mung ana kowe nanti nang atiku. Nanging loro yen rasa sayangku mbok sia-sia, wani sumpah tresnaku mung kanggo kowe. Nyanyi semuanya. Tresno iki tulus ramung godolanan, wis tak berjuangke kanthi bingung kudu piye, pengen ngomong siji nyenengke atimu. Apa kurang percaya, apa kurang bodho, pertanyaan kesempatan sore hari ini kita goyang bersama MG86 Production. Terspesial buat para penonton semuanya. Butuh piye maneh